Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Qala Allahu ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Jamaah pengawasan Bapak Ibu arsadani wa arsadallah. Alhamdulillah ing titik wanci dalu punika Allah Subhanahu wa taala taksih kepareng maringaken limpahan nikmatipun dumateng kula lan panjenengan sami. Kadene wonten ing wanci dalu menika kita sami taksih saged makempal wonten ing Masjid Al-Fat Desa Logo Lilin menipun wonten ing kondisi sehat, seger waras, ranting tang. Ente sing tang betul. Insyaallah kita sekalian wonten ing kondisi sehat. Mboten kata lumpen sholawat wa salam pitansah kalimahaken dening Allah Subhanahu wa taala dumateng nabi kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumatengipun dumateng warganipun lan para sahabat-sahabatipun lan ugi dumateng umatipun ingkang tansah sami nawatuna genipun nindakaken dawuh-dawuhipun Allah lan Rasulipun kantos ing akhir hayatipun. Jamaah pengawasan Bapak Ibu sadari warahmatullah, ing titi wanci sakmenika kita sekalian wonten ing saklebetipun wulan Rabiul Awal. Ingkang wulan wonten ing saklebetipun wulan Rabiul Awal menika wonten salah sawijining peristiwa penting kagem umat Islam. Napa niku, Pak? Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang lajeng biasanipun dening kaum muslimin utawa umat Islam di berbagai daerah menika dipun pengeti kalian peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mongke mawon menawi kita sami pirsani wonten ing beberapa daerah. Kata sederek-sederek kita sekalian kaum muslimin ingkang pendak-pendak bulan Rabiul Awal piyambake menika mengeti Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ning terkadang piyambake menika boten paham, boten kenal kalian nabinipun, enggak paham akan bagaimana kepribadian Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanggal lahir pinten, bapake jenenge sinten, ibune jenenge sinten kan mboten kenal. Kita awiti saking sedikit sirah kelahiran beliau Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau piyambake menika dipun lahiraken wonten ing kutha Mekah. Wonten ing dinten Senin tanggal 12 Rabiul Awal. Taunipun tahun gajah. Nggih. Naminipun bapake naminipun Abdullah bin Abdul Muthalib. Ibune namine Aminah Az-Zuriyah. Nggih. Ingkang kelahiran beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika bertepatan ing rikalaning menika wonten penyerangan Ka'bah dening tentara bergajah saking Yaman sing dipun pimpin dening sinten? Raja Abruhah. Raja Abruhah. Sakwise piyambakipun menika lahir wonten ing dinten ingkang kaping 8. Dadi hari ke-8. Piyambake dipun serahaken marang keluargane si Sa'ad. Ya, keluarga Sa'ad itu satu bani, satu kaum. Diserahke dumateng Halimah binti Abi Tuaib untuk dipersusukan. Lajeng piyambake
menika tinggal bersama Halimah menika sampai pada usia 6 tahun. 6 tahun kemudian dibawa ke Madinah, diberikan kepada ibunya. Dikasihkan kepada ibunya menika Aminah. Lajeng kalih ibune menika dijak ten Madinah kagem napa? Kagem ziarah dumateng makame bapakipun ingkang sampun ngajal. Nggih. Dipun ajak ziarah. Nggih. Dalam perjalanan pulang saking Madinah ke Mekah, ternyata di daerah Abwa namanya, menika ibune Nabi Muhammad SAW itu meninggal dunia. Ya, meninggal dunia. Akhiripun beliau asuh oleh kakeknya, ya, menika Abdul Muthalib selama 2 tahun. Ya. Sakwise dipun asuh dening kakekipun nggih menika Abdul Muthalib sakjroning 2 tahun. Kakekipun nggih menika Abdul Muthalib menika ngajal lajeng dipun asuh dening pamanipun naminipun Abu Thalib. Ya, Abu Thalib. Nah, ketika sudah usia 12 tahun menika piyambake dijak pamane menika dagang. Ya, berdagang ke daerah Basrah. Ya, daerah Basrah. Ya, menika daerah selatan Syam. Ya, menika singkat ceritanya. Lah sejarah singkat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ing rikalane piyambake menika yuswa selangkung tahun, piyambake menika menikah kalian Ibunda Siti Khadijah. Kemudian ketika umur 40 tahun piyambake dipun angkat dados Rasul. 40 sampai 50 tahun piyambake berdakwah memperkenalkan 2 kalimat syahadat wonten ing masyarakat Mekah. Jadi beliau berdakwah dari mulai umur 40 setelah diangkat jadi Rasul sampai usia 50 itu berdakwah mengenalkan kalimat tauhid, kalimat syahadat. Kemudian wonten ing usia 51 tahun piyambake pikantuk wahyu menerima perintah salat, bukan wahyu ya, karena ini diberikan oleh Allah ketika peristiwa Isra dan Mi'raj. Ya. Kemudian ing yuswane 53 tahun piyambake hijrah ke Madinah. Nggih, pada tahun kedua Hijriah. Nggih. Nah, di situ kemudian turun perintah puasa, pada tahun berikutnya turun perintah zakat dan haji. Menika secara singkat kemawon kelahiran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai beliau diangkat jadi Rasul, sampai beliau berdakwah. Bapak Ibu sadari wasallam. Allah Subhanahu wa taala ngendika wonten ing Quran surat Al-Hasyr tepatipun ayat ingkang kaping 7. Allah niku merintahaken dumateng sekalian. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa manahakum anhu fantahu. Apa wae sing diwenehke Rasul marang sira mula padha tamponen, lan apa wae sing dilarang marang sira mula padha tinggalno. Jadi kita sekalian pun duweni kewajiban nindakake napa-napa ingkang dados perintahipun Rasul lan ninggalake samukawis ingkang dipun larang dening Rasul. Wonten ing ayat sanesipun ing Quran surat Al-Imran ayat ingkang 3 Allah ngendika Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Kandhakno hai Muhammad niki Rasulullah dipun perintahake dening Allah ken ngandhake marang para manungsa. Menawa nira teman-teman tresna marang Allah mula padha ngetutno aku Muhammad. Niku wujud cinta kita sekalian dumateng Allah, tresna kita sekalian dumateng Allah menika wujude saged kanthi kita sami menika nindakake napa kemawon ingkang dipun perintahake dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingkang
wonten ing jati diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika wonten tepo palupi ingkang becik. Allah ngendika, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sakyektine wis ana ing diri pribadine Rasulullah yaiku suri teladan sing becik kanggo sira. Lah termasuk kita sekalian menika mboten badhe saged ndadosake Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika dados panutan, dados tepo palupi kagem panggesangan kita sekalian. Ing rikalane kita sekalian menika mboten tepang, mboten kenal, mboten mangertosi kados pundi kepribadian piyambakipun Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, bila ing dalem menika kita aturake pinten-pinten kepribadian Rasul yang mesti kita sekalian contoh. Sing sepisan terkait kalian sifat fisik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wonten hadis saking Al-Bara bin Adib radhiyallahu anhu piyambake ngendikake, bilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuwi piyantune ganteng, wajahnya tampan. Mboten kados ini sing matur. Akhlake becik, akhlaknya luhur. Piyambake menika mboten terlalu jangkung, mboten terlalu pendek, sedang-sedang saja. Enggak terlalu tinggi, enggak terlalu pendek. Niku fisik beliau. Tasih saking Al-Bara bin Adib piyambake ngendika, lan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku duweni dada yang bidang dan lebar. Duweni rambut sing terure sampai ke cuping. Cuping menika bawah telinga. Atus rambutnya Rasulullah niku rada gondrong. Cuping bawah telinga. Niku sunah. Dan menawi panjenengan sami mirsani wonten piyantun jaler kok rambutnya rada gondrong mungkin sampai di bawah telinga. Niku pancen sunah. Nggih, ampun dirasani. Nek nggih wonten sing kebablasan. Kula nate ing rikalane niku blonjo ten Klewer. Salah satu pelayan toko yang biasa tempat saya itu ngambil barang itu rambutnya gondrong, Pak. Rambutnya gondrong ke abang ora diupeni. Rambutmu dawa Mas, nyunah ya, Pak. Sunai rambutnya Kanjeng Nabi kuwi mung tekan di atas pundak lho, rambutmu ngantek liwat pundak kok. Ya, panjangnya tuh sampai di bawah pundak panjang. Ke abang ora dirapikan nyawangnya ngantek males gitu ya. Ya silakan mau memelihara rambut sampai bawah cuping agak gondrong dikit nggak apa-apa, tapi yang rapi. Di sawang ngoten nggih kresepe ngoten lho. Nggih. Lajeng wonten hadis saking Anas bin Malik radhiyallahu anhu piyambake ngendikaken, aku durung tahu nyekel kain sutra sing luwih lembut dibandingake telapak tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kamangka Rasulullah niku mimpin perang sakjroning 13 tahun udah berapa kali. Jenengane dina-dina niku cekelane gagang tombak, gagang pedang. Nek secara logikane awak dhewe ngoten ngapal. Ning tangane Rasulullah niku ngendikanipun Anas bin Malik radhiyallahu anhu niku piyambake dereng nate nyekel kain sing aluse ngungkuli telapak tangan Rasulullah. Aluse kaya napa? Kula men dereng nate nyekel kain sutra kok. Padahal gaweane jahit gitu. Usahane jahit ning dereng nate nyekel kain sutra ya aluse kados napa? Ning Anas bin Malik ngendikake piyambake dereng nate nyekel kain sutra sing luwih lembut daripada telapak tangan Rasulullah. Iki luar biasa. Awak dhewe niku lagi macul seminggu ngono kuwi wis ngapal kabeh kok. Ya salaman karo bojone tanganmu kasar men to Mas saiki. Wong macul ya kasar gitu. Lajeng Anas bin Malik ketika malih. Nggih. Lan aku durung tahu ngambu wewangian
sing luwih wangi dibandingake aroma tubuh Rasulullah. Bayangan. Anas bin Malik niku ngendikake piyambake niku dereng nate mencium bau wangian melebihi wanginya keringat Rasulullah. Keringat awak dhewe nek rasa semprotnya wangi ora wangi. Gitu. Nek keringatnya Rasulullah ini wanginya luar biasa kata Anas bin Malik. Sekelas minyak wangi yang ada ketika itu sing nate dipun cium dening Anas bin Malik niku dereng saged ngalahake ambune keringetnya Rasulullah. Hadis riwayat muttafaqun alaih. Lajeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku ing ngrikalane wawan pangandikan kalih piyantun sanes niku piyambake nek wawan pangandikan niku nadanya itu perlahan-lahan. Wonten hadis saking riwayat Abu Dawud dipun sebataken. Nggih. Bilih Rasulullah SAW niku saking Bunda Aisyah iki sing nyritake garwane Rasul. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasrudu sardakum hada. Rasulullah kuwi ing rikalane Rasulullah kuwi ora tahu wawan pangandikan utawa guneman kaya dene sing padha mbok tindake. Walakinahu kana yatakalamu bikalamin bainin faslu yahfaduhu man jalasa ilaihi. Ananging piyambake ing rikalane ngendikan kanthi nada perlahan-lahan dengan perkataan yang jelas, terang, gampang dipahami dening sinten kemawon sing midhangetaken itu ngendikanipun Rasul. Orang ngegas. Dadi nek ngendikane ora ngegas, ngomong ora kena diselani. Ora kaya dhewe gitu Pak. Kaya kancane ora diumani. Lajeng malih wonten hadis riwayat Imam Abu Dawud sanesipun. Kana kalamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalaman faslan yafhamuhu may yasma'uhu. Tutur kata Rasulullah itu sangat teratur, untaian kata demi katanya tersusun dengan rapi, sehingga bisa dipahami oleh orang yang mendengarnya. Niki piyambakipun Rasulullah ing rikalane wawan pangendikan. Terus boten nate kok piyambake menika ngendikan kok dengan suara kasar, boten nate. Lajeng kediaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dalemipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nika cukup sederhana. Termasuk perabot rumah tangganya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku sangat sederhana. Dipun riwayatake saking Tabit piyambake ngendika. Ana salah sawijining wektu kuwi Anas bin Malik kuwi nate napa nduduhake memperlihatkan kepada kami salah sawijining gelas sing digawe saka kayu sing kandel disepuh kanthi wesi. Terus gelasipun Rasulullah niku sederhana namung dipun damel saking kayu sing kandel, banjur pinggire niku dipun sepuh kalian wesi. Kula jaman sini niku kayak jaman tasih alit tasih menangi simbah niku duwe gelas zaman biyen niku saking kayu. Nggih, saking cangkingane iki. Kula ya mikir, iki sing bubut piye jaman semono kuwi. Kok ya ora borot. Lah Rasulullah niku gelasnya juga sederhana. Terbuat dari kayu yang tebal, kemudian pinggirannya disepuh dengan besi. Niki perkakas rumah tangganya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beda kali awak dhewe. Lah niki gelasnya kocok. Nggih lho, gelasnya kocok. Nah, nek piyantun sakniki
wonten ing sak kiwa-tengen kita sekalian menika kadhingkala perkakas rumah tangganya itu berlebihan. Malah kadhingkala niku perkakas rumah tangganya itu pindah tempat. Sing kudune perkakas rumah tangga menika manggone wonten ing wingking, wonten ing dapur utawa pawon, ning kadhingkala malah dipindah ten ruang tamu. Nggih mboten Bu? Mosok ning ruang tamu kan dipetok enek cething, enek teko, enek gelas, enek mangkok. Lah kuwi kan kudune manggone ning pawon, lah dipasang ning ruang tamu mung dienggo pajangan. Wayah duwe gawe mantu bola pecahe kurang, ditokke ora entuk. Piye yo iki gelase kurang iki, piringe kurang. Iki piye iki tamune kadung do teko. Nggon dipet iki ditokke aja. Kono kongkonan cah nom-nom kono wae kon dilek. Nggon kumpulan kono wae kuwi gelas larang-larang sing tuku ado-ado. Kuwi kanggo pajangan kok arep dienggo laden tamu. Lha niku realita lho, nek mboten selan. Nggih. Jamaah kawasan Bapak Ibu sadaya wasallam. Lajeng dalamipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika bersih dari yang namanya gambar makhluk hidup dan anjing. Ini jadi satu pengertian. Mungkin nek sak kiwa tengen kita sekalian kok mungkin tasih enten sikil papat segawon pelayon. Ya niki segawon nek kula riyen ketika tugas dakwah di Nusa Tenggara Timur itu di Flores, di pedalaman Flores niku sing sapa mboten kok segawon ning babi. Iki babi ini sapa kados dene nek ngene dhewe pitik. Ning gone wong niku sapa turut nyandini. Ya babi-babi. Karena memang masyarakatnya mayoritas orang-orang saleh. Sing muslim sak kelurahan niku mung enten sekitar 37 kakak. Sak kelurahan niku. Padahal jumlah kakaknya kurang lebih 400 sampai 500. Lah ing ngrikalane salah sawijining rumah utawa dalem menika wonten anjingipun menika saged nyebabake malaikat tidak mau masuk ke dalam rumah. Rasulullah menika la tadkhulul malaikata baitan fihi kalbun wala tasawwiru. Malaikat ora gelem mlebu ana ing sakjerone omah sing ing kono kuwi ana anjing utawa gambar makhluk bernyawa. Hadis riwayat Bukhari. Lah menawi kita waos wonten iki sarahipun wonten kitab Fathul Bari. Sing dipun maksud malaikat sing boten kersa mlebet wonten ing dalem sing mriku wonten anjinge menika malaikat rahmat. Lho ampun ngatos sekalian kaum muslimin kok malah opet-opet malah diterna. Jamaah pengasaran sedaya semua. Ibunda Aisyah ketika malih. Kami keluarga Muhammad pernah tidak menyalakan tungku masak selama 1 bulan penuh. Boten masak, boten jajan. Ibunda Aisyah ketika itu kami selama 1 bulan penuh itu tidak menyalakan tungku masak. Kami hanya makan kurma dan air. Hadis Bukhari. Dados sing dipun dahar menika namung kurma kalih toyo. Karena ketika itu memang panen kurma. Ini bukan masalah Rasulullah niku piantun miskin, mboten. Rasulullah itu kaya. Ketika perang dengan orang kafir itu, ketika dimenangkan kaum muslimin, jatah ghanimah Rasul itu paling besar. Nah, kenapa piyambake menika kok mboten menyalakan tungku masak, hanya makan kurma dan air? Ini menunjukkan sifat qanaah beliau memakan makanan yang sudah beliau punya. Nek awak dhewe mboten. Duwe centol masak centol gak. Awak omah wis dimasake mesa metu. Ngomah wis dimasake sambal goreng ngono ki. Ya mesa metu ya sak kodhok golek sambal goreng. Mergo omah kurang pedes ning njaba rada pedes. Gitu.
Mungkin nek awak dhewe mboten menyalahkan tungku masak ora gadek gini sakdurunge seminggu ning kuliner kono pindah nggon. Ning Rasulullah niku piyambake mboten masak sadurunge sesasi niku namung manfaatke woh-wohan kurma sing piyambake duwe lan unjuk kalian toya. Nggih. Jamaah pengasaran sadari Rasulullah. Lajeng aktivitas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam piyambake ngendikanipun Ibunda Aisyah nate dipun tangleti. Kados pundi aktivitase Rasulullah wonten ing dalem. Ibunda Aisyah niku ndika. Nggih. Ibunda Aisyah niku ngendikake piyambake Rasulullah kuwi ya manungsa kaya dene liyane. Dheweke kuwi ya sok-sok umbah-umbah klambine dhewe, sok-sok ya merah susu kambingnya sendiri, sok-sok nggih melayani dirinya sendiri. Niki Rasulullah. Ning kadang kala bapak-bapak sakniki kadang kala rada nyanyi-nyanyi. Kon ngewangi gaweane sing wedok ngono kadang kala Sok ora gelem. sok ora gelem Sok gaya. sok gaya wong lanang kok kon ubah-ubah. Rasulullah ki mawon ya ubah-ubah. Kon ngomong anake ora gelem. Biar gawane wong wedok. Rasulullah kemawon piyambake kadang kala mencuci pakaiannya sendiri, memerah susu kambingnya sendiri, melayani dirinya sendiri. Dadi mboten ngejipke wong wedok. Gaweane wong wedok wis rekoso, Pak. Pol kandhane niku mung ra ketok ning coba sekali tempo digawe. Ibu-ibu cuti seminggu, bapak-bapak kan ngurusi mburi. Kelakon stres tenan niku, tenan. Nek pengen ngerti ya, sepinten abote gaweane wong wedok, ibu-ibu sekalian mungkin minta dispensasi sama bapake. Aku tak cuti 3 dina ya Pak ya, tak mulih nyang ngene bapak. Ora mergo padu Pak, gur pengen ngetes sing lanang kuwi iso tandang gawe ning mburi ora. Anake ning ditinggal omah. Dadi sing setri ning ngene wong tuane, bapake ning omah, garwane ten dalem kali anak-anake. Wayah esuk bar subuh cek ngliwet, cek masak, ngerti banyu, jam 6 lagi ngedusi sing cilik sing gedhe arep mangkat njaluk sangu, ya. Nyepakno macem-macem stres untuk bapake. Tenan lho Pak niku kula aja ngremehke gaweane wong wedok. Wong wedok niku gaweane abot Pak. Aja diwoto. Jane iki ning mburi ngopo to kletekan ra wis alah kowe nandangi ning mburi ora rampung-rampung. Kula nate ketika mungkin istri kita itu baru masuk angin 1 hari 2 hari itu terasa seorang laki-laki, seorang kepala keluarga itu terasa betapa beratnya pekerjaan seorang istri. Nggih. Lajeng ngendika malih piyambakipun Ibunda Aisyah. Bilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika piyantun ingkang seneng bantu garwane, suka membantu istrinya ing rikalane wis dumugi wektalipun salat, piyambake tinggalake pigawean menika banjur piyambake menika nindakake salat. Nggih, lajeng sikap Rasulullah marang keluargane termasuk keelokan budi Rasulullah niku piyambake niku nek nimbali anggota keluargane, nimbali garwane niku kanthi asma ingkang paling dipun senengi dening garwane. Termasuk Ibunda Aisyah ngendikake. Piyambake Rasulullah niku nek nimbali kula niku kanthi sebutan ya Ais. Nama panggilan kesayangan untuk saya. Panggilan nama-nama yang baik. Kula Bapak-bapak niki kita napa kita anjurake nek nimbali sing setri, nimbali garwane jenengan timbali kanthi asma sing dipun senengi dening garwane, ora nek jenenge Painem celuk nem. Kena wedang nem. Komunikasi sama istrinya. Dik, kowe senengmu tak celuk nganggo jeneng apa, Dik? Arep jenenge Tugina, ora seneng celuk jeneng Tugina ya Tuang misalnya gitu ya. Dik Tuang ngene ora apa-apa. Nanti nah ketok desa. Ya monggo niki intinya nanti di sini kita sekalian nek nyontoh Rasul niku piyambak niku nek nimbali garwane niku kanthi
nama-nama asma ingkang becik, termasuk nek kita sekalian menika nimbali piyantun sanes niku mboten dipun antukake nimbali kanthi asma parapan. Oh, tenan niki nek dicek. Ki wonten mriki kira-kira ya enek. Upama piyai niku awake lemu cendhek terus celuk bagong. Enten mboten ngoten niku. Mboten pikantuk wong jenenge Sriyono kok diceluk bagong. Iki mboten entuk peh gaweane cilikane senengane nangis terus diceluk gareng. Gaweane gareng. Mboten pikantuk niki. Nggih. Kenapa? Yang namanya nama seseorang itu, mila kita sekalian niku nek menehi tenger asma marang putra putri kita sekalian niku mang wenehi tenger kanthi asma ingkang becik sing ngemu suraos doa, mboten kedah nggunakake bahasa Arab. Mungkin nek mboten paham bahasa Arab niku malah klentu maksude. Syaitan. Di rumah ketinggalan saya ini mboten pas. Dijenenge goliman. Kamu aja sama niku enten sing dijenenge Siti Musyrikah. Ijazahane kadung Siti Musyrikah. Coba. Langkung sae jenengan menehi tenger kanthi jenenge wong Jawa jenenge Slamet Widodo. Ngono wis malah sae niku. Nggih. Lah kula niku ndek kanca daleme teras. Kanca kula jenenge Slamet. Anake dijenenge Aslam. Dadi Aslam bin Slamet. Aslam kuwi artine ya slamet. Dadi Slamet anake Slamet. Ora apa-apa. Kula riyen rada ngomong ngene. Anakmu jenenge sama Aslam. Iya apik. Pakne jenenge Slamet, anake jenenge Aslam. Mula bapak saya namanya Slamet. Tak ganti gen ketok rada Islami tak ganti Aslam. Jadi Kastubi bin Aslam. Kastubi iki anake Slamet karepe kan ngono. Ben rada ketok beda ngene ya. Itulah. Kenapa? Nanti seseorang itu akan dipanggil di hari kiamat dengan nama-namanya yang baik. Termasuk ngasih nama itu dengan nama yang baik yang mengandung doa. Lajeng termasuk napa budi pekerti sing becik Rasulullah niku piyambake niku ing rikalane unjuk niku dipun wenehi sisa unjukanipun Ibunda Aisyah niku mboten masalah. Ibunda Aisyah niku dikake wonten hadis Muslim. Ana salah sawijining wektu ing rikalane aku kuwi lagi ana ing kondisi haid. Lagi tanggal abang. Banjur rikalane kuwi piyambake niku nyuwun unjukan. Kemudian aku memberikan gelasku sisa minum saya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Rasulullah itu beliau ketika mau minum, beliau mencari-cari di mana tepat bekas bibir saya ketika minum. Coba. Jenengan pripun, Pak? Pomo niki bar tinjuk garwane jenengan. God, diserahke jenengan. Jenengan madosi bekas lambene garwane napa mboten? Halo. Niki Rasulullah niku menehi contoh ngoten niku piyambake enggak merasa jijik. Padahal piyambake Bunda Aisyah dalam kondisi sedang haid. Malah dicari iki bekas lambene bojoku ngondi? Dipasing ngeten. Bismillah. Ngoten. Ceger. Kelas ngeten. Niku Rasulullah niku piyambake niku mboten kikrik nek cara Jawane. Nggih, mboten kados bapak-bapak saniki keke wedang telan merengut. Nggih. Lajeng termasuk Ibunda Aisyah ngendikake kuntu ahtasilu ana wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ina'in wahidin. Ibunda Aisyah niku ngendikake aku biasa mandi berdua bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam satu bejana. Hadis riwayat Bukhari. Iya Pak, hadis bareng nate dereng. Lho niku Rasulullah niku menehi contoh piyambake niku biasa mandi bersama istrinya dalam satu bejana.
ember siji dienggo adus bareng. Ini bukan masalah yang tabu loh ya, tapi Rasulullah memberikan satu contoh untuk menjaga satu keharmonisan keluarga itu. Rasulullah itu mandi bersama istrinya. Moga mungkin dipraktekin. Loh, ini menjaga keharmonisan antara kita dengan istri kita. Neng yo, niki ampun diterapin kalau memang kita sekalian masih satu rumah dengan mertua, makin repot. Mila langkung saya niku pancen nek piyantun niku sampun keluarga emah-emah niku ya bagusnya itu mandiri. Rumah itu mandiri milik kita sendiri, ora campur karo ipar, ora campur karo adi lanang, ora campur karo maratuwa, sehingga ketika istri itu mau melayani suaminya sesuka hatinya itu bebas. Nah, ajeng adus bareng wong loro niku ora ngarep sing arep biru. Ora sing ngerti. Nenek aja awal karo maratuwa ya ampun. Lagi dong apa tuh, Kak? Misalnya gitu ya. Yo niki Rasulullah. Nggih. Ajeng tasih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku duweni kebiasaan. Piyambake menika suka memakai pakaian ya, yaitu pakaian yang berwarna putih. Juga pakaian yang paling disenangi oleh Rasulullah itu sebetulnya boleh selain putih. Rasulullah itu pakaian yang paling disukai itu juga adalah pakaian yang berwarna hijau bergaris. Gamis. Ummu Salamah ketika Ummu Salamah ini istri Rasulullah. Pakaian yang paling disukai oleh Rasulullah adalah gamis. Ya, gamis. Lah gamis yang disukai oleh Rasulullah adalah hibaroh. Hibaroh menika satu jenis pakaian dari Yaman yang bergaris, ada garis-garisnya. Dan terus nek kita sambil sana enten piyantun sing gunake gamis, gunake jubah, itu pancen Rasulullah niku pakaian seperti itu. Nek mboten ateges banjur mengke sing pun saged ginake gamis, sing pun saged ginake jubah, kemudian memandang sebelah mata orang yang masih pakai baju yang lain. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika mboten nate piyambake menika napa memukul orang lain kecuali dalam rangka jihad fisabilillah. Mboten nate kok jenengane ngeplak bojone mboten nate. Jewer anake mboten nate. Awak dhewe jewer anake bolak-balik lho. Itu termasuk perbuatan dolim itu akan dibalas. Ya, itu ada saya di belakang itu pernah. Dulu saking ini Rasulullah itu boten nate piyambake niku main tangan memukul orang lain kecuali dalam rangka jihad perang melawan orang kafir. Rajang Rasulullah piyambake menika boten nate ginakake pakaian sughroh. Sughroh niku pakaian ketenaran untuk memamerkan sesuatu. Sughroh, pakaian sughroh. Tidak mesti mahal, cuman pakaian itu bisa mengundang perhatian orang banyak. Orang banyak. Misalipun ngeten. Bisa jadi kita pakai jubah atau gamis, bisa jadi itu nanti bisa menjadi pakaian sughroh. Ketika mungkin kita berada di komunitas masyarakat yang memang di situ belum ada yang pakai jubah. Misalnya jagung manten umumnya gunake batik. Enek secara siji sing gunake jubah tekan dhuwur polo. Ini nanti akan bisa menjadi menimbulkan perhatian banyak orang. Nah, kemudian akan timbul iki lho pakaian sunah ngene iki. Ya pancen Rasulullah itu gunake jubah, gunake gamis. Ning Abu Jahal itu yang gunake jubah, yang gunake gamis. Bila kita sami mirsani wonten sederek sing dereng saged gunake gamis atau jubah, maka tidak boleh kita sekalian itu memandang dengan sebelah mata. Sampun lebet telepon salat Isya terakhir. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika ing rikalane piyambake menika nindakake salat tahajud itu sampai kakinya itu bengkak karena saking lamanya berdiri. Mulai
ba'da isya sampai jelang fajar. Rata-rata Rasulullah itu ketika mengerjakan sholat qiyamul lail terhitung hanya 11 rakaat. Ning satu rakaatnya surah yang dibaca Al-Baqarah, Al-Imran. Kalau wajar nek mulai ba'da isya sampai jelang fajar itu sampai hanya dapat 11 rakaat. Mila nek wonten ing wulan Ramadan kita sami mirsani wonten sederek sing piyambake menika nindakake salat tarawih 11 rakaat enten sing 23 rakaat mboten sah dimasalahke. Nek Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullah piyambake ngendikake sayaktine batasan waktu untuk batasan mengerjakan salat qiyamul lail itu bukan bilangan rakaat, tapi batasannya adalah waktu. Hanya saja Rasulullah itu mulai ba'da isya sampai jelang fajar itu rata-rata terhitung 11 rakaat. Surah yang dibaca setiap rakaatnya sepanjang Al-Baqarah, Al-Imran. Nah nek sing dipun waos mung kulhu, Anas, Al-Kafirun kuwi sak jam, kuwi liwat 23 rakaat. Nggih. Mila nek wonten masjid enten sing mantep 23 nggih monggo, enten sing 11 rakaat nggih. Monggo. Saya pernah melihat sendiri dengan mata kepala saya sendiri ketika itu pas awal Ramadan saya singgah di Naru Barat di dekat Pelabuhan Sape di Bima sana. Saya singgah di satu masjid besar di situ pas ikut sholat taraweh lah. Di situ dikerjakan sholat tarawehnya itu ada yang 11, ada yang 23. Yang 11 rakaat habis sholat isya telah sholat sunnah 2 rakaat kemudian langsung berdiri ngerjakan sholat tarawih 11 rakaat sing 23 rakaat itu ijik do jagungan ten ngembar ngoten niku ora masalah. Setelah yang 11 rakaat selesai keluar yang 23 rakaat masuk ke masjid kerjakan 23 rakaat. Saya ikut yang 11 rakaat ketika itu. Ketika keluar saya nanya sama teman yang ngajak saya, Ustaz, itu tadi kok sebagian nggak pada sholat. Oh itu yang mantapnya 23 rakaat sholat. Mboten padu Pak, sak masjid nindake tarawih ping 7. Sing mantap sholat, bar sholat isya, bar sholat sunnah langsung 11 rakaat. Sing mantap 23 leren sik ten serambi masjid. Sing 11 rakaat rampung medal wangsul, sing 23 rakaat mlebet wonten ing masjid kerjakan sholat tarawih. Nah, Rasulullah itu nindake sholat tahajud itu sampai kakinya itu bengkakan. Itu padahal wis dijamin masuk jannah di ngapura dosane dening Allah lawat dhewe. Jamaah pengawasan Bapak Ibu sadari warahmatullah. Wabillahi makaten ingkang saged kita aturaken ing dalu menika kagem kajian perdana niki kebetulan wonten ing wulan Rabiul Awal niki sepintas kita sekalian menika ngaturake kados pundi sebagian kecil kepribadian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nek panjenengan sami menika kepengin lebih detail nggih. Niki wonten satu buku, wonten promosi. Ini buku yang bisa kita sekalian pelajari yaitu mengenal pribadi agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jelaskan sini. Sampai rambutnya Rasulullah ini seperti apa, giginya seperti apa, ya sampai detail diceritakan di sini, gambarnya berwarna. Untuk motivasi kepada kita sekalian, bagaimana kita sekalian itu bisa mengambil beliau sebagai contoh dalam kehidupan kita sekalian. Wabillahi makaten wonten pandangu. Pengantuk. Masa didepi wedang karo roti yang ngantuk. Saya ketika di Flores itu nanti ngisi pengawasan itu nanti jam 11 malam. Ya, mulai pada maghrib. Kan kebetulan undangannya saya undang buka bersama. Model mereka itu diundang buka bersama. Begini ya pas buka. Nah, model ngedewe kan 4:30 pengajian sih, oke, selesai dengan ketika itu setelah buka bersama, kemudian sholat maghrib, kemudian sholat tarawih, baru lanjutkan kajian lagi sampai jam 11 malam. Belum ada lampu listrik, pakai tindir, dan tempatnya di tengah ladang karena penduduk yang ada di tengah-tengah ladang itu nek mau ke masjid itu harus berjalan kaki kurang lebih setengah jam. Saya mencari solusi bagaimana supaya penduduk yang di tengah ladang ini bisa mendapatkan ilmu.
Saya komunikasi dengan tokoh di situ. Gimana kalau diadakan buka bersama? Ya oke Pak. Nah, begitu akhirnya sampai jam 11 malam kono betah. Aku lo sing pedes mripate. Enggak terbiasa dengan tanpa lampu kok. Ya, lampune wong sentir. Nah, biasa temen iki lampune padang. Maka dan menawi wonten wonten pandangu kita cekapi kanthi doa kafaratul majelis subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la